khusus. Sudah bagus tanpa cacat ning emane siji najan to wedok ning wedoke jaran dadi ditumpaki jarane ning sakrene dipakir ben padha ketok wajahe semuanya balik kanan gerak nah ya cacat iki cara kidul kulon lor kulon Magetan bilang tak kandul-kandul bilang tak kontal-kontal bilang tak kontil-kontil bilang tak kontul-kontul bilang tak kontal-kontal apik ya Sikarane ya bangun nek cara kono ini dilekas di ana ne pusat Pak Edi oke aja wis sing dadi ndruwen Pak Komo tiba-tiba oke tenan tawakul kawan iki ngeten para kanca sakrene menika gempil wekdalipun iki jantilane dogerane ora dijangkepne iki wis jam setengah pukul maka dari itu silahkan dipukul gandongane ya ngono pinggir kesek dah ya fighter Ponorogo